jatahe dhewe kok. Wiyaga jane nyapa to? Oh, jebul kaya ngono tingkah polahmu. Waduh. Wis mampu ngono apa piye? Hah? Ora ngrumangsani. Nek arepe ngono wae dadak gobat kok. Matamu. Hah? Rasa nesu to. Tenanan iki. Ya aku nesu. Tenanan iki, Mbak. Tenanan lho, Mbak. Ana, malam ini bebas aku. Kayak nesu, nesu. Sesuk mulai dhewe mlaku. Tepuk tangan. Nggih, matur nuwun Ibu-ibu sinden ingkang sampun jumeneng. Caos panglipur atur sedaya masyarakat wonten Gandu. Sowan ing endi, Mak? Sowan ing Gandu, ning lapangan Gandu. Nyenengke yo, Mak. Iya, aku nek ngene iki seneng banget Mongko ning lapangan dasare lapangane yo jembar. Penontone do ngangsek ngene iki nyenengke ati. Yo, Mak. Monggo kahanan saiki lagi macet-macete kaya ngene iki. Lah iya. Lho ya bapak-bapak ning kono lho ibu-ibu ning kono kabeh rapi matur nuwun matur nuwun. Nggih menika saking Pamong Sendang Tirta diaturaken rumiyin menika nyuwun pambiyantunipun Ibu Prastiwi. Mangga. 50 yu. 50 yu. Iya. Kok kon ngadeg sinom nyamat kon ngadeg. Oh nganggo kacamata lah iya. Kacamata ben Biar cantik. Oh, iya. Lah kuwi kacamatane iki mung biar cantik ta apa encen minus napa-napa niku? Ya ben keren ning ya dasare wis mripate bluwer. Oh. Iya. Nggih, Bu Prastiwi menika nyuwun gungan, nyuwun pambiyantunipun. Sinom nyamat menika kagem Pak Dukuh Sudiono ingkang sampun paripurna.
Cek, aku njaluk dibaleni iki. Garingan Wiraswara. Kok kaya ora cetha ngono, aku enggak kedengeran. Coba Mas Egol kalian Pak Kadreno. Nah, menika dipun baleni niki. Mekipun dipun cethakaken. Jumeneng lho. Oh, jumeneng. Cobi Pak Karno, Mas Egol. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becek ora ngiteni ana aja ngono. Iya. Dasare iki pancen duwe pen dhewe-dhewe ya mak. Iya, Pak Katno, Mas Egol duwe fane dhewe-dhewe. Terus sing tresnani pirang-pirang. Zaman semono ya ana sik ngeteri lukisan gambare yo Kadeno kuwi ngenai jam ngono kuwi. Jaket. Karena yo ngene iki diratake ngono nduk. Iya. Lanjut, Bu. Kok sajake kaya kurang cetha ya Mak. Ayo iki nek ditembangke pancen rada kurang cetha. Dadi anu, Ibu Prastiwi yang baik hati. Nyuwun tulung menika deklamasi rumiyin nggih. Oh, Dibaca secara puisi ngaten. Siap. Nggih nika sik pertama, kedua, ketiga sak teruse niku carane napa niku? Tulisane niku napa? Saged to? Saged to? Nggih, sak Nggih. kamat-kamat. Saya niki Nggih cobi Bu niku. Nggih. Benjang nggih mboten napa-napa nek pun wedhuse dibagi. oh lah kok atos warang. Mas saiki dadi wong kondang kok atos rombokne. Ndaya penake dadi dalang ya ngene iki to. Kirang boro munjung kok piye kok malah. Jo seso. Ngene iki ya dalang tunjak-tunjuk ini penak-penak. Yen lehmu nyandani nyindan ki sapa? Oh lah ya. Sinten malih menawi mboten. Nah, kene ya ngerti. Nggih. Ngapunten nggih Bu. Ora dadi ngopo-ngopo. Aku tetep hormat aku karo ibuku. Ibu Prastiwi. Cobi Bu niku dipun deklamasikaken. Matur nuwun. Pak Sutyono. Paripurna nggenya ngabdi. Ambangun gandhu urip mulya. Para warga samya muji. Mugya manggih basuki. Aneh teh banget teh. Apik. Ra apa-apa terus. Tak tambahi wis. Oh, wis beres. Pak apik-apik nih meneh iki. Aku kok. Jinangkung Kang Maha Agung. Sing centil. Dadya brayat utama. Kasembadan Kang Kaesti. Mugi tansah tinebihna ing rubida Bapak. Iya, injih. Injih. Nih. Jaluk abang apa? Ibiru. Ya, Bang wong tuwa Oh, iya. biru. Ya, matur nuwun Bu Prastiwi. Nggih, sami-sami Mbak Elisa. Deklamasi geguritan menika. Duh, lumayan sampe tuku. Nyenengke yo Mak. Iya, wis ngene iki. Alon-alon waton kelakon. Pak mundutane akeh kok. Arep nggo tuku apa yu? Hah? Sostek. San. Tanpa tedeng aling-aling langsung tes. Mosok ya isih to, urung Ya metu urung mandek. Ya metu. Walah. Dhewe ana bintang tamu juga. Iki adoh-adoh saka Tulung Agung ya? Iya kan? Iya.
Dari Tulungagung. Yuk kita sambut dulu. Mau berdua apa sendiri-sendiri? Hah? Alah, alah, alah. Sekarang yo isin-isin ngono kuwi lho. Berdua aja, Mbak. Urung apa-apa wis WA aku kok mau. Mbak, nanti aku takut. Nanti mau berdua sama Mbak Sulis saja. Lah apa yo aku ki brakot lah. Ya wis yo barengan yo oleh. Ya monggo Mbak Diah Sekarning kalian Mbak Sulis Eva, monggo diparingi support kanca-kanca. Gandeng bareng. Selamat malam Wilujeng Dalu. Mbak Sulis. Nggih, selamat malam Mbak Elisa. Ini manggilnya Nyi Elisa nggih. Oh, jangan Nyi. Ni. Ya karena saya belum Oh menikah. iya, karena belum nikah jadi Ni ya. pelet. Ini pelet murah. Apa yo rupaku semedeni Ni kuwi. Elisa nggih Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mbak Ni Sulis, Elisa, pripun nggih. kabarnya Wilujeng? Kabarnya sehat. Sehat ya. Nggih, sehat jiwa raga. Oh iya, waras. Gendeng. Ya waras to Mbak teko kene kok ya. Lah ya kuwi penting loh, pertanyaan penting. Iya, penting Kadang-kadang sekali. kita itu tuh udah berangkat tapi pikiran jiwa Pikirannya- kita tuh enggak ikut. Iya, heeh, Nah, gendeng itu namanya. Nah ya, makanya perlu ditanyakan waras apa enggak. Betul. Nggih. Ya monggo silakan ninggal katresnan spesial untuk Pak Kelik Sudiono. Izin. Monggo. Niki langsung langgam napa Bapak? Langgam Langsung nggih. langgam. Oh Oke. nggih, monggo. Langgam dulu nanti baru dijatilkan ya. Oke. Oke, monggo silakan. Celok aja. Celok aja. Celok aja. Jadi celuk aja ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Ojo lali babelengmu Buka mana kang mas Seci-cecimu Aku kang satya satu tak antini Tulis boleh duduk Oke, dulu ya. terima kasih. Oke, nanti kita gabung lagi ya karena ada Oke, selanjutnya siap. nanti ada yang mau duet soalnya ya. Ini kita lanjutkan, ini permintaan terbanyak adalah pepeling. Mbak Oriza sama Mbak Marisa, ya maju ke depan, monggo kanca-kanca. Ayo, supporti apa? Se. Baleni. Waduh. Kuwi mau kok ana gerakan ngene iki mau piye? Kok iso ngene iki mau piye? Kuwi gerakan apa? Kuwi gerakan apa kuwi mau? Sing ngene-ngene Heeh, iki. kok ngene iki mau? Apa ya? Aku ya ora ngerti. Kok iso? Bisa ngene-ngene iki. Ayo sang ngene-ngene iki. Lah iya, kuwi nek tekan kelek piye? Apa nih, Mbak? Hah? Apane? Ora lendange. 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 Betul ya. Mbak Marisa. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mbak Oriza. Oriza iki sing endi ayo? Lah sah-sah kabeh lho ini Ayo, bertiga to. nggih.
Mbak Marisa, Mbak Oriza sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Nggih. Elisa. Menika wonten pamundutan pepeling. Nggih. Nggih, nek pemiling yang minta 2. Jadi Ya. ini harus dibawani pakai banget. Oh, begitu. Ya, digenteni ya. Siji mboko siji. Oh, Ya, nggih. Marisa mau diterke sapa? Kalih papah. Papa. Papah. Apa B? Papa B. Papah bolot itu. Oh, papa. Nggih, kan papah saya. Iya. Iya. Ya, Mbak Oriza kalau sapa? Melu kabeh. Kalih Freddy. Freddy mangkat. Freddy yo Freddy. Freddy, nggih. Freddie Mercury ya. Anaknya ikut ya sama ayah ya. Iya, Zia. Ya suka Mbak Marisa dulu. Coba suaranya. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sesama Engko gek pemberian amplope adil ora nek cara anake ngono kuwi. Adil Padha ora, kanca Sa? kancane apa rada disampet? tidak tahu, manut papah saja. Saja. Nanti kalau kurang kamu minta enggak? Nanti aku minta di rumah. Oh, begitu. Kalau kurang. Ya, ini ada kiriman juga dari saudara kita yang ada di Jakarta yang aslinya Iya. di Terujuk. Iya. Pak Tristianto. Pak Tristianto, Sugeng dalu Pak Tristianto. Sugeng dalu, Pak. Lama tidak bersua menika nggih kirim Arto 750.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Derek seneng menika warga laras main. Biasa nyuwun gending wajib untuk Mbak Ayu 250.000. Waduh, dadak tak omongke. Wah, krungu. Wajib kuwi kok. Nggih, niki kangge bawa mengke bajing loncat. Wah, bojone krungu Iya, ayu langsung ya tepuk krungu. tangan. Wis mbuh. Poin ngono Poin. Iran. Lanjut Oriza yo. Nggih. Awas yuk, engko meng dijaluki bojomu. Cetha. Waduh, Gajul. gajul jare. Mau Mbak Sulis kalih Mbak sinten? Mbak Dia. Dia. Mbak Diah. Rawuh to, wis lirak-lirik. Wes Nek rampung ngomongke lirak mboten lirik kedep. demek barang iki mau demek Oh, barang. demek. Kayak ngono ki lho Bayu. Kebangetan tenan lho Mas, sampean nggih. Iki engko tak gaweke adegan kok bareng. Oke. Dia menantikan jaluk adegan gitu. Yo lanjut ke. Aja pada ditinggalke rukun rukun lima puniku Sahadate sahadate kang angka siji oper mic. Kang angka loro solas. Stop pindah belakang anteng ambil mic. ayo teng Ngomong sambat Lah, ngontak lah, ngantuk ora. Ya gawe Ngantuk kita. Ngantuk aku. Ayo, muni ben ra ngantuk. diam ya semua wiyoga jangan protes. Ora sesuk iki nek bedaan ki mbok Wes lek kaca tekan kene. Mbak Tekan Lisa, kene. Mbak Lisa, kuwi lho lendange kuwi piye kuwi ya, Ro? Malah ditalekke ngono kuwi. Angel, Ucul-ucul ya. Itu lho dijarum, Dipaku. Dijarum, Teng. Injih. Tekan ngendi, Mbak? Takon ngarep.
dene kang telu tepuk tangan Ora apa-apa mung sak larek njaluk tepuk tangan. Tepuk tangane ya sak karepe warga. Klenteke dhewe-dhewe kok dipeksa. Nah, kecuali kowe mos ngenai 5.000 apa piye ngono. Meneh Teng, meneh. Ayo, ayo, Rasa. tintekke ya Teng Ya ora ngono to, ya aku nek jatahe dhewe kok. Wiyaga iki jane nyapa to? Ere ya rasa di. Oh iya. Dumeh wis ahli saiki. Ramadan nindakke poso Nah, si kemayok ke. pap Ya fansmu kok ya ora apa-apa ben. papat zakat kang limong ibadah kaji Bareng bertiga, yuk. Engko aja maju. Ki kono momene dhewe. Ya bertiga yuk. Piye carane bareng walaupun tidak saling melihat tapi bisa bersama. Coba. Kepi ya. Yuk. rukun Islam sampurna Sip. Nggih, anggo tak kuntak. Yo, papeling kanca-kanca.
apik ya Mak. Iya ngene iki gayeng regeng. Iki mau pepeling. Kanggo ngelingake awake dhewe nek jenenge ngibadah sing utama, Nduk. Iya, ngibadah sing utama. Nek awake dhewe mung golek dhuwit wae, mung golek go waduke dhewe-dhewe lali ngibadah padha wae. Mergane sing jenenge wong mangan iki mesti kurang. Nek wong wis saya sugih, saya ndedit, kuwi ana wae kebutuhane ya Mak. Iya, nek wis saya akeh kebutuhane, saya kurang duwite, saya lali karo Gustine. Ya Mak. Makane sing diutamakne kuwi manembah, sing kaping loro kuwi ya dharma. Apa sing gak duweni kuwi dibagi. Seprapate, seprosepuluhe kuwi dibagi ning wong liya. Dadine awake dhewe ya oleh rejeki cara apa nokan ngono kuwi. Kuwi kudu dicurke ben ana sing mlebu meneh. Wah iya Mak. Hai jumbuh karo pamundutan iki mono. Pamundutan tombok ati, Nduk. Yo. Tombok ati iki ben diaturke karo berdua. Mbak Neti karo Mbak Wahyu. Lenggah mawon mboten napa-napa. Engko bar iki awake dhewe ya ana adine awake dhewe nyusul, Nduk. Sopo, Mak? Nduk Safia saka Jakarta iki ndilalah pas lagi ning Jogja. Mengko ben Nduk Safia iso munggah pepanggungan kok bar lagu Tombok Ati. Nyuwun gungan Mbak Wahyu kalian Mbak Neti mengke pakai tag boleh sekalian nggih menika setelah pepeling Tombok Ati menika kula aturaken untuk sinten iki nggih. Wah iki sing ngonae akeh pokoke ning ra ono jeneng. Oh Pak Mur. Nggih Pak Mur menika. Nggih monggo Bu Wahyu kalian Bu Neti. Mau lenggah napa berdiri? Duduk aja, wes ya. Kami sepuh. Pripun Pak? Jumeneng Pak. Waduh menika pamundutan Mbak Wahyu Mbak Neti. Beto HP mboten napa-napa. Nggih, menika pamundutan. Monggo disepot kanca-kanca. Orang iro, kang iro, cepet aku orang iro, yang cepat kamu tiara anak yang dalam ngono, rasaku, rasaku, rasaku. Kaya wong bingung. Ora kok seragam, mengo wis seragam iki piye? Rasaku njuk mengo kabeh. 11-12. Oh nggih, 11-12. Nggih menika Tombok Ati nggih, Bu. Lajengan mawon nggih. Nggih, langsung celuk mawon. Monggo. Tombok ati iku limo perkarane kabeh bisa maca Quran sak menane kabeh pindho
salam dulu untuk suami tercinta. Coba ini di streaming sama ditonton sama suami masing-masing. Coba mau ngomong apa sepatah dua patah kata untuk suaminya. Dari Bu Ayu dulu, yuk. Pripun? Nggih, bebas. Nek niku ungkapan seorang istri loh kepada suami. Malu. Ya Allah, malu barang ra. Ayo apa ngono Iya. Pak, I love you Bapak. Assalamualaikum Babe. Pokoknya aku doakan. Katanya tadi kalau doa istri itu mujabah gitu kan. Iya. Tak doain rezekine Pak Ono Heeh. dimudahkan, dilancarkan, dilimpahkan. Amin. Amin. I love you full. Iya deh. Sirkuit. Jan wis kelumah-kelumah iki Mas. Engko langsung rekamannya dipotong, di-upload. Ya, Bu Neti. Jane sami lho Mbak doane. Oh ya dewe-dewe. Itu semua tuh punya ini sendiri-sendiri. Rasane ya. Oke. Kagem suamiku tercinta. Sabar le ngomong aku. Iya. Ora kelale. Ora. Moga-moga rezekine tambah banyu mili. Amin. Usahane lancar. Amin. Sinten ingkang pados konblok bataku pasir. Gen kula menyediakan. Lah ya ora Kangge apa-apa melu bebas. promosi. Heeh, bebas. Pokoknya sing do butuh batako. Nggih. Apa-apa ning kono ono. Monggo hubungi Bu Neti di nomor bawah ini. Ya. Ya, makasih Bu Neti, Bu Anissa. Sama-sama. Sing koyo apa Safia mau lho. Ya. Piye? Sugeng dalu Mbak Elisa. Terus Sugeng dalu para wiyaga. halo. Sugeng dalu Pak Sugiono. Sudi. Sugiono. Sugiono ki sapa? Sugiono ki sapa? Jajal aku tak tekok. Sugiono ki sapa Mbak Anting? Saya tadi dengarnya Pak Sugiono, ternyata Pak Sudi ya. Iya, pakai D ya, bukan pakai G. Oh iya. Mohon maaf Pak Sudiono, semoga Anda sudi untuk memaafkan saya. Selamat malam untuk ibu-ibu sinden yang cantik sekali pada malam hari ini. Ya ampun, selamat malam juga Mbak Dia dan Mbak Sulsi yang sudah berkenan hadir di sini untuk meramaikan wayang kulit di desa Sendang. Apa tuh? Kok Sendang tuh? Kok sendang bareng? Gandu ya. Wes mentel salah. Iya, begini Mbak Elisa, saya Doa dulu buat berdoa. masyarakat gandu. Hah? Nganggo basa Jawa. Waduh. Nggih. Safia aja bisa kok. Ayo. Nggih. Kula asline Sembodra. Mboten saged basa. Sembot ora iso bae coba. Sugeng dalu Bapak sarta Ibu warga masyarakat lapangan Gandu. Ya kan sene kene. Kan Lapangan kok ono jangan. yang berkumpul di lapangan Gandu. Basa Nggih. Jawa. Pundi swantenipun? Tak bangga deh. Radong. Ya seiki lo banggai Mbak. Sama dia mana saya nama saya ya seiki banggai. Saya nemu toh. iki. Saya. Saya. Saman anu kesusu Mbak. Lah saya niku napa becik to? Heeh. Lah iya. Apik. Ya aku jane ya wong apik asline. Iya. Mbak Dia doanya buat masyarakat Gandu. Injih.
Mbak Anting pakai bahasa Jawa, saya pakai bahasa Indonesia ya Mbak Elisa. Boleh di mix. Oh nggih, semoga masyarakat Gandu pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah, panjang umuripun. Amin. Lunas utange. Amin. Sama nek banter dhewe nyapa to? Ya aku ya pengen. Oh ya pengen. Ben lunas Anu utange. akeh to. Akeh. Ya, ini ada permintaan imbang ngono katresnanku dibawani. Nah, lagunya bawanya silahkan berdiskusi mau bawanya apa. Nanti dilanjutkan imbang ngono katresnanku. Ini permintaan dari Prai di Bekasi. Ya. Dikirim. Apa toh? Ayo bawane apa sing apik? Rembukan roke Zwan Kingko ning isor ora. Niki bawanipun sampun Dirembakipun. mendapatkan keputusan final. Oh iya. Sudah di dok. Udah didok apa Sudah. keputusan finalnya? Pangkur Rinoso. Oh iya. Aduh, bagus. Aduh. Yuk. Sabar toh. Nek guyu aja di mic. Iki ana hembusan nafas masuk mic itu enggak enak di telinga. Ya teh. Rino soyoka rasa Rada beda ya mak iya. Zaman biyen nek nyanyi ngono kuwi keleke dibenggang. Dibenggang. Keleke dibenggang. Saiki wis beda wis ra dibenggang. Dume wis apa? Wis payu ngono kuwi nek biyen kan ditawak-tawakke ngene. Ora ya. Saiki wis payu, wis ana duweke dadi ra ditawakke. Ya sapa sing arep tuku keleke wong lak ya gak enek. Biyen nek nyanyi mesti keleke. berarti sampean biyen nek nganu nembang ngene no. Heeh. Ya ngono kuwi, itu mah ciri khas semua orang pasti ingat. Oh, gitu. seperti itu. Begitu kan Bapak Ibu? Iya kan? Rinoso gini ya. Oh iya. Ya Pasti dia itu ya kayak eksis. apa ya coba. Oh, anteng nih. Dua lirik. Wis ono dalang manut sinden ya iki. Karo sarasaning hati ngenten sumantik sisihmu Jas, duo tulung agung. Ratri Rinoso. Noso Rino ho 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 Kaya dia ngono ki lho, perbawane, tangane itu anggun. Ora kok munyar sana sini ngono. Aku ya asline anggun. Anggun, yo. yen ngosrino
Enggal ratri kang mong sliramu tano liya Tak tresnani tak tresnani lahir dari Anteng ya. Piye? Oh iya ampun. Lah aku Nono bawaane dalang mau wis diatur pertama. sinden yo iki. Ya wis yo. Manut aku. ayo Yo, enggak? pengendangnya kerja ya Ya Mbak Dia. sapi lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongkone mas katresnanku keprasane tan bisa dinungku jodoh prasajanmu atur pangke jiwa lan kataku Saben dina lamun jroning sepi sayamun amun tansah katulu wewayanganmu jo kangmas bagus linali tan bisa lali saya Cetaki lewat jamane samung kumandel ing padu ing netra Oke, terima kasih. Boleh duduk Anteng sama dia. Maju ke depan Mbak Sulis sama Mas Kaswan yuk mangga. Alah alah. Ngaturaken Kok yo? wilujeng dalu Mas Iswan. Nggih, Mbak. Nggih, Dalu. kalau mau sampun kebelet nggih. Nggih lah wong jenengan munggah kuwi aku wis salah tingku geblak rono. Oh nggih. Gobek ngalor, gobek ngidul. Apa? Jenengan mbok ora dicaket mriki napa to, Mas? Minta parfume sayang. Ya dadah. Kok sayang niki sinten? Lah ya biar
bau parfum itu melekat di hatiku. Monggo Oh, ayo niki wis nggo garwane kompor to? iki. Nggih. Garwane jenengan bawa ajeng dipatak ndase ngoten sanjang. Pun biasa. Kok kaca me dipatak, Mbak. Tidak sirahuwe biasa Oh, kula. ngoten. Kula iki wong lanang sing nrimo nggih ta. Nggih, leres Wong lanang iki niku. kudu ngoten niku. Nggih, kedah nrimo nggih Mas sampun Nggih. dicepengi niku Nggih, kula. nggih. Nggih. Ya, iki sok salah tingkah iki Cak. Sengit aku. Ayo wis kemrutuk. Nggih, santai mawon. Pun, Nggih, boten niki usah. wonten tugas. Apa, Niki Mbak? wau wonten pamundutan gubuk asmara saya Nah. Pak Bayu Siswa Purnomo. Yes. Nah, Neng iki dibalut dengan ketoprak ya, leruan. cempluk. Ya, tingko karo nganu karo nyingkar nyingkur ngono iki karo mepeti cempluk. Ngono ya. Cempluk niku sing pundi, Mbak Lho, Elisa? jenengan. Oh, kula dados cempluk. Nggih. Cempluk, Kalau cempluk niku ceritane pripun? cempluk. Cempluk ceritane pripun niku? Kuwi seorang wanita. Nggih. Seorang wanita waktu niku di dalan, nang dalan. Nggih. Ket- Tendalan. Tendalan. Nggih. Menawa ora guyu-guyu. Golek. Nduk embong terus ya apa? Terus ya apa? Terus ketemu karo jenenge Gento. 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 Tugasnya Jenis bukan gento. jijik enggak mau. Ora, Oh, iki beda to gento karo gento. beda. Beda. Iki ceritane terus Gento aku ketemu cempluk. Nggih, terus. Gento seneng karo cempluk. Nggih ta? Cempluk nolak. Gelem. Nola ngonjuk gawe dhewe Nolak ya. to Mbak Elisa. Nola Gelem. sutradarane kene. Gelem to, wis. Wis kok jatahku peken ning gelem. Jadi nanti sendiri dulu, Nah, kata. iya. Terus nanti didatangi sama Genta. Oh gitu, kula Iya. ten jalanan. Mudoroso, Nang dalanan, bebas, nang dalan. nggih. Terus Pak Men kok wegah iki tibane adine apa kakaknya lho? Adine. Adine ini adikmu sendiri, tapi Adikku dia suka sendiri sama tapi kamu. suka sama aku. Iya, Oh gitu. iya. Coba ya. Dua adik kandung lho. Biong ngalah. Ning dalan kok sepi men gak ana wong ngene. Aku gak ana kancane ngene iki ya. Cempluk iku bahasane Jawa Timur apa Jawa Tengah? Oh, bebas. Oke. Merdeka. Kok ora ana wong liwat? Ora ana motor liwat sepi banget ya ki. Apa aku ngene iki tumbas pentol sik ya? Tekane Biasane Mas Lopez sing bakul pentol kok ora teko-teko ya ki. Yu cempluk. Yu. kancing. Kancing. Hup. Lah kok kowe guyu ki ana apa? Saking senengku. Terus kowe mau saka ngendi? Lah aku ki nang kene ngedang kowe yo. Oh nyegat aku. Iya. Arepe nyapa? Yo gak nyapa-nyapa. Gak nyapa-nyapa. Ayo kudu mengimbangi. Lah, kudu kowe- mengimbangi. Aku kok mbok cegat arepe nyapa? Lah kowe nang kene gak teko-teko. Kon Terus lek wis aku teko arepe nyapa? Aku arep ngomong karo kon. Piye-piye ya. Arepe ngomong apa Rene? Rene adikku. Aduh, jan. Piye to? Piye to? Sindan Jirolu Parwono itu wah. Kagak sudi ya. Yes. Ya yo yo. Pikir ra gelem kok malah le Oh, geret eh. to. Kudune enggak mau, Urung cemplung enggak ngerti. gelem. Malah sing geret kudune iki Ora. mau wegah ngono. Lagi kan adikku kan. Heeh, Kudune kan kudune aku ya udah. dhisikne sayang karo adikku sih, Sayang. sebagai kakak dan adik ngono Iki to. aktore do ngeyel kabeh jane iki do gelem kabeh iki. Sik to. Iya. Iki kan dia belum mengutarakan apapun. Oh, iya, iya, Jadi iya. aku sik sayang sebagai adikku. Wis itu gak ngerti yo. Enggak Oh, oh. enggak ngerti ya. Gak erto, Gak gak ero. ero. Gak gak ero. ero. Gak ero, Yo, Dek, coba gak kaya ero. ngopo ndelok kon. Apa? Apa? Oh, kon to. Oh. Konta, nek Jawa Konta. Timur gak konto. Oh, Bahaya konta. iki ya Lisa iki ya. Bahaya. Heeh. Ta. Merucut tayo. Yo. Yu, Yo. kowe tak cegat nang kene kok lagi teko iki kok ndi? Aku mau baru ngumbah-umbah. Lho, mbah-mbah nanti lho, mbah-mbah. Nduk kono. Ndok, ndok asin, ndok godhog, ndok goreng. Nduk ki ning
kono. Oh, ning kono. Di sana, ya. Oh. Ndok sendang. Ndok sendang, Iya. tak iya, heeh. Dek, kok campur Madura iku. Kaya kowe iki gendok modern. Lah mbah-mbah apa sik dikombahi apa? Ya ana wae klambiku. Klambi terus. Kancut. Hah? Cancut kok ka. Kancut kok iso kan? Kancut ku apa? Celana. Oh, celana. katok. Iya, katok. Kancut Suwal, jero. Suwal, iya. Kancut jero. Nyapa? Ora, aku arep kandha rukun. Kandha apa? Ya. Napa pandanganmu kok ngono karo Mbak Yune kok kaya ngono kuwi ana apa? Iyalah. tak kandha aja nesu ya. Kandha apa? Heeh. Apa kandha apa? Delok. Lapo iku tangane lapo? Karo bawa nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Ini tak Rasa diwarai. Oh iya. aku ora apal. Nyapa aku gak apal. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku seneng karo kowe yo. Lho, kowe adikku kok seneng karo I aku love iki you piye? pokoke ya. Lho kowe kurang ajar karo Mbak Yumu. Jan kurang ajar aku. Ket biyen. Aku nang joron wetenge mbokku wis kurang ajar. Oh ngono. Heeh. Kon kurang ajar kon. Mergane aku biyen nang weteng beda. Metu mlebu meneh. Lingsam yen kemutan. Kemutan sapa kon? Nah, kemutan Kon. kon. Aku. Lalampahan Kang Kawuri. Lalampahan kang Uri. Ora usah demek-demek. Pupung nang kene. Mumpung nang kene. Moh, Ngene nang jaba kasus. moh aku karo kowe. Tresno tulus marang cempluk. Hah? Nadyan ning gubuk asmara. Sing ngepek ya bojone. Yo, Mas Ibu tolong aku. Lah, pengayome. Oh, jebulnya. Oh. kon kenal loh. Iya. Karo Pak Ibu. Iya, ke bolong ngene. Bolo. Wis plek. Waduh. Dolo plek. Ki terus piye ini bar nyingkar-nyingkur? Lah ya iki gelem apa ora? Ya, Pak. Kowe gelem ora? Aku mau. Gelem ya? Mau. Gelem ya? Mau. Delo ah, Kok maksa? nembang wae. Iya. Duet ya? Duet, aku joget wae. Duet kakak adik duet. Praptane bojone gento. Ayo yuk. Yo, cengkiwe nge. Oh, jebol kaya ngono tingkah polahmu. Waduh. Yo. Mami. Isih mani. Canda tali bosine. Siren. Saplok teng. Ayo. Isih mani. Tanda tali gocine. Isih kuat kono apa piye Tanda anggepe? tali gocine. Tulungi sayang tulungi. Tewu. Seto, Bu, seto, sabar kabeh iki iso diomongke. Ora iso diomong-omong Lah kowe iki menang panggung kok. Kemau demboki tanganku lho. Lah, Ame depak tangan ora keleng lho tanganku. ndelok ambune. Mambu apa? Anggepe nek kaya ora mambu. Jos. Terawat tok nek kuwi. Hah? Lho, Mas Emangi. Kosek. Mambu. Ora ngerti panggon aku kurang terawat ngono apa piye? Ya terawat. Kowe ra gali remung ragati to nek ngono kuwi iki? Hooe. Hah? Genah apa ora? Hah? Wis mampu ngono apa piye? Hah? Ya Ora kok- ngrumangsani. Nek arepe ngono wae dadak gobat kok.
curhat tenan iki. Kowe tau nemokke wae. Hah? Kowe mesti tau nemokke kopi lanangku mesti. Wes. Iki men geguyon sayang, geguyon. Keguyon apa? Kuwi mau demok Angger pipiku aku barang ngomongke iki. kono wis salah tingkah ngono kok. Alah kaya mengono kok. Wong saiki iki jenenge nang panggung iki ming geguyon to. Ora tenanan, ora mancing jroning ati. Eleh. Ming Kuwi nang ra lair nek kok. wong umum. Kuwi rek wong umum. Ya. Lah awakmu ki ra umum, Pak. Mbak, matane kayak ngene-ngene lho karo aku. Lah iya. Aku ki Matane ngerti. lho Mbak ngene-ngene, Mbak. Matane lho Mbak ngene-ngene. Matane sapa? Matamu. Wayo. Sapa jenenge? Sulit. Oh, cemplok. Oh, jan cempluk iki. Aku ki genah. Genah Nek iya. aku turu, Hmm. awakmu ki sak nyawang Mbak Sulis ki aku ki genah padake mripatku picak ngono apa piye, ha? Wis. Ya ora sing ngarani kuwi ra ora ki ya sapa. Aku ki ora ngopo-ngopo ya. Hah? Rasa nesu to. Tenanan iki. Ya aku nesu. Tenanan nih Mbak, tenanan lho Mbak. Kowe tanggung jawab lho kowe. Ki kene aku ra iso mulih aku milih omahmu. Asli ya. Njok. Ah. Mbak kira aku gelem apa? Ya mbak ya gelem no. Ya Mbak ya. Apa? Wela. Aku iki nanggakan delok pamflet, pamflet. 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 Kok bintang tamune ana loro iki sapa ya? Iya, sapa iki? Njok telepon. Aku ora telepon tekan bojoku. Heeh. Bintang tamune sapa Bu iki kok aku durung tau ngerti. Ngapa? Areng apa? Ya ora ngapa. Ya ora ngapa. Ayo ming tekon to. Angger ana wong wedok ayu ngono kok le. Ah berarti aku normal. Nek ana wong wedok ayu senengke aku normal. Lah aku ki kurang piye? Wi. Wis apa iki? Lah to. Toh? Semuntak wedangmu semuntak. Mbak Ayu, Dalah. Dani ndelok live TikTokku nge-give lho Mbak. Oh, berarti mlayune rono yuk. Wah, Nge-give apa Mbak? ono Mas sama jebule. Mbak? Nge-give apa? Apa? Sutra. Mawar mlecik yo. Mawar. Mawar. Heeh. Ya lumayan mawar. Sesuk tak goleke sembojo sakwite. Ya ini duet sih. Wah, Duet. bertiga. Mas Kiswan Ya. tengah. Ya. Gubuk Asmara, meneh katur Pak Asmara. Bayu. Nanti Sing ayo. nembang loro wae, Mbak. Loh, melu. Aku cakepane ora apal. Ya nyontek arep nyontek kiwa apa tengen kan? Oh ya. Bebas. Ana. Malam ini bebas aku. Kaya nesu. Sesuk mulih dhewe mlaku. Ancem maneh. Ora urusan Aku ya. ra mulih, Hah? aku ra mulih. Arep nang ndi sapa? Nunut tangga kene sapa sing gelem. Ya aja. Derek Remuk Pak kowe. Sugiono. Wis ya kayak nembang sayang. Ya, seragenan ya, mangga kanca-kanca.
pos dipaske. Aku kilaf. Kilaf. Gila kok terus. Mati. Hah, wes, ora sida. Mike mati. Mbok kathok-kathokke ngene iki ben pas ngono apa piye? Ya ora jak jenenge timbake ngono kuwi ya, Bu. Lah jogete ngono kuwi nyalano sing ngendang. Ndang tak. Lah aku kuwi ana Iya. lho. Aku kuwi ana kok. Kowe iki mesake bendina wis ngladeni. Kowe takon istirahat sithik. Aku jenenge wong lanang sing ngerti karo wong wedok ngono kuwi. Istirahat sithik. Aku tak edan muga-muga aku. Kowe mbok ngrumangsanono. Began wis Senin Kemis ngono kok ya arep Jian. aneh-aneh. Wis Kang Bolot iki. Imbu ana 20.000 aku. Wis. Ya nembang. Wong loro ki sing ngakur. Kok sik kaya maksudnya apa? Lah ya ora sado memusuhan sing ngakur. Lah nek aku karo Mbak Sulisya ora ana apa? Lah iya wis jenenge seneng rukun agawe santosa. Cerah gawe bubrah. Aku seneng aku nek do rukun ngene iki. Ming Lah kok sing seneng kono ki ngopo? Ya ming imajinasiku kok, Bu. Nek umpama ngono lho. Ayo Mbak Sulis. Mbak Sulis Bronjong ayo. Catatan sajroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi karwa Didelok saka jogete wis beda. Hah? Didelok saka jogete wis Piye, beda. Bedane apa? Entong ndontak. Nek kowe iki ming nek ra. Iki lho Mbak Sulis iki. Ndontak iki iso dirasake, Bu. Dadi aja ngracik ngene-ngene iki.
Lah aku mau mbah sithik awakmu wis komet biasane kok. Kok kono arep ngene. Wis nek bab ngono kuwi iki ora usah digagas. Loh, iki soal Jadi berarti lelaki tidak perkasa Hah? kamu. Perkasa wae. Mbok Perkas. ngeling nek ning omah tatake. Kok kejoget mau mbah sithik wis tulung-tulung kok ya kowe jan wis. Ya karang wis. Alah. Keswan. Tak wis tak. Wong wedok iki lho Mbak Sulis iki perlu dicontoh dadi ora sah. Piye nek Carane. Mbak Sulis jogete mau piye ta aku tak ndelok Coba garingane piye. Sik jangan sik tanggung dulu tak dililit dat ngono iki mau. Tele sapa? Tang dililit tak. Kendangane iki suarane ngono kuwi ya. Oh iya jajal tak rungokke jajal. Ah. Jogeto. Sik kaya mau. Piye mau jogete piye? Ngene iki kowe iki. Oh, ora ngono kuwi nek kuwi tok manis-maniske. Nek mau joget tang-tang. Kowe iki mungsir ngene iki wae. Ngene Mbak Sulis iso dirasake. Goyang ki rak yo mung ngubengke bokong to. Lah ning rak yo padha-padha le mubeng beda. Jajal Mbak Sulis piye nek goyang jajal? Radirene rasa cerak-cerak. Jajal tak ndelok aku. Nah. Aye. Halah. Jos. Kene ki yo mung kaya ngono. Aku yo iso. Jajal. Ayo Mak Heru yo. Hop. Kowe ora joget iki jenenge kentrok-kentrok. Hah? Lah, ra yo padha kaya Mbak Sulis. Oleh Mbak Sulis iki ora ngentrok. Entrokane iki ora ketok. Ning rasane jos. Set. Halo. Wes. Nek wong lanang ki senengane sing kalem-kalem. Ah. Kalem tapi berasa. Kowe wong wedok jil-jilan kok. Ora dirasa blas. Loh, anggapku mau ki wis kalem lho. Lah, kalemmu beda. Wis nembang wis pacutke gak? Cana nek wis ora seneng ki can ketoke can elek. Ora aku seneng aku. Seneng Nek aku. kaya aku ki can. Wis rasa nangis. Apa ki ketoke ki elek nek Wis. mripatmu ki aku ki elek ngono. Siap. Apa kleru aku ngono. Iki persis iki persis ki nek ngelih nek nangis ngene iki. Iki apa-apa ki ora iso nangis. Nangise nek ngelih. Ngelih tenan iki. Nembang. Golek dit yo, nang. Wes. Catatan sajrone ngati. Iki barane ketoprakan Mbak Sulis. Mbak Sulis kae Oh, dido. kula angsal bonus niki. Nggih, wau sik nggih jenengan kalih Mbak Diah dibawa aja sendiri. Dibawa aja Ya, sendiri. yang dari warga Laras ada sendiri. Ya, terima kasih. Ya, Mas Kiswan. Kowe yuk. Tak cukukke awakmu. Ora sah. Awakmu sayang to. Ora sayang. Tak cukukke kowe lingguh wae tak cukukke. Ora kowe Nah, gak wis kowe gak ugo. Iki wis sapa sik nampa padha wae. Ya iki jatah Ayu, iki mau 250 saka Pak Tristianto. Nih. wis aku iso. Bajing loncate aja lali. Bajing loncat. Ya. Kono. Gek bajing sik kono.
kono saka Kali Praga. Sampun nggih? Heeh. Saiki Oh, Pak saiki. Tristianto masih menunggu dari rumah. Masih Oh, nggih. menonton itu spesial buat Mbak Ayu. Iki kopi 250 sing 250 khusus nggo Ayu. Sing 500 engko mlebu kas. Lah iki kok entuk. Yo rakyat tang mung 20.000. Kan kok diporo sakmene. Weh, aku kurang pilih ngayani awakmu, jajal. 20.000 ki ya duit lho, Lek. Langsung napa nggih bawa? Nggih bawa, Pak Tristianto minta pakai bawa. Meh dhewe apa dikancani dhewe wae. Kok ndak dikancani dibagi engko dite. Gunung Galunggung Tidak bapi, kerja. Nah, makan gaji buta. Kabengkur Gunung Semadang Katunjang Talaga Sukawayana Rembecik di tengah gua Kula pundung turi sungkur lan sungkan teri teyang Iya, bajing loncat dikirimkan untuk Pak Tristianto. Monggo.
Matur nuwun Mbak Ayu Purwalestari.